Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya Sugeng Dalu pripun kabaripun? Mugi-mugi kados padatan, sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ing kalodhangan dalu menika, kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Layang Anyar. Kaserat dening Gravinda Irama Artistik. Kapedhik saking kulawarti panyebar semangat nomor 12 16 Mei 2026. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Sutresna lungguh delok-delok ing bangku lawas taman kutha. Angin sumilir nyapu godhong-godhong garing sing gugur. Gawa swasana sepi kang nyusup nganti njero ati. Tangane nyekel layang lawas, kertase lecek. Nanging tulisane isih cetha. Saben ukara ing mangsi abang kuwi, surasane nyilet ati. Dudah kenangan pahit sing wis suwe dikubur tanpa welas. Saka kafe pinggir taman, ambune kopi tubruk lan roti panggang ngambar. Nyawiji karo swara sendok nyenggol cangkir lan gumbrengenge obrolan wong-wong sing katon ora duwe beban. Nanging Sutresna ora kagodha. Dheweke tetep anteng. Nyawang langit sore sing malih werna jingga semu abang. Layang kuwi isine prasaja, nanging abot kanggo ditampa. Sugeng sonten Sutresna, aku wis dadi bojone wong. Muga uripku ayem lan pinaringan kabejan. Matur nuwun kanggo sakabehing crita kita. Sutresna unjal ambekan. Ora ana tangis. Nanging rasa lara kuwi ngrembaka. Ngisi sela-selaning pikiran. Isih gawang-gawang nalika dheweke lan Ratriani kerep lungguh bebarengan ing taman iki, ing bangku iki. Nyawang lintang-lintang kang abyor sinambi ngucapake janji prasetya. Tres, aja nganti kowe ninggal aku ya, ujare Ratriani isan-isen. Sutresna guyu. Ora nate mikir yen tembung prasaja kuwi bakale dadi kenangan. Sutresna menyat, sikile jumangkah mecaki trotoar. Lampu-lampu wiwit murup, nanging Sutresna durung bisa ngipatake wewayangan kuwi. Wektu Ratriani guyu, nalika dheweke ngecom kopi kakean gula. Layang sing tau diwenehake kanthi tulisan tangan sing ora rapi nanging tulus. Lan sore-sore nalika padha lungguh ing pinggir kali, nyawang banyu mili. Kabeh kari dadi cerita mangsa kawuri. Esuke Sutresna mutusake lunga menyang kutha liya. Ora perlu pamitan sapa-sapa. Ing stasiun, suasanane rame lan semrawut. Wong-wong padha kesusu. Ana sing pamitan karo nangis. Ana sing bali karo bungah. Sutresna kerem sak tengahing kabungahan lan kasedihan kuwi. Nalika sepur wiwit gremet, dheweke rumangsa kelangan, nanging uga ana semangat kanggo mapak urip anyar. Kaca cendela dadi pangilon samar. Nuduhake praupane
sing wis ora padha karo mbiyen. Ing kutha sing ditekani, dheweke manggon ing kos-kosan prasaja. Temboke kosong, mung ana cendhela cilik sing bisa kanggo inguk-inguk gang ciut lan wiwitan meranggas. Dheweke mbukak buku catatan sing biyen tau dienggo bareng Ratriani. Ana tulisan sing isih cetha. Tris, yen kahanan angel, ayo tetep guyu. Aku yakin awakmu kuat. Sutresno mesem tipis. Ora amarga bungah, nanging amarga kelingan lan glenggono yen tembung kuwi saiki mung dadi peninggalan rasa. Saka kono, Sutresno wiwit nulis layang anyar kanggo awake dhewe. Ora kanggo dikirim, nanging kanggo ngendhaleni rasa sing kerep teka tanpa diundang. Ratriani, aku wis nyoba nglilani. Ora gampang, nanging aku kudu bisa. Uripmu wis mlaku dhewe, lan aku uga kudu nemokake dalanku. Sakwise nulis kuwi, dheweke krasa luwih enteng. Ora langsung waras, nanging paling ora seseke dodo rada suda. Sutresno miwiti urip anyar. Saben esuk dheweke nyeruput kopi ireng ing ngarep cendhela. Nyawang srengenge munggah alon. Kaya-kaya ngajari sapa wae yen kanggo bisa munggah mbutuhake wektu. Saben sore dheweke mecaki dalan. Ngrungokake swara angin lan godhong gogrog. Sing saiki dadi kancane kang paling ngerti. Kadang dheweke mampir ing warung cilik, ngombe wedang jayanget, nyawang wong-wong liwat tanpa rasa meri lan getun. Ing papane nyambut gawe, Sutresno luwih akeh meneng. Nanging alon-alon buka atine. Dheweke wiwit kenal karo kanca-kanca anyar. Kalebu Wening sing kerep ngajak ngobrol babab prasaja. Wening ora nate takon dina kepungkur. Ora nate meksa Sutresno cerita sing durung siap diucapake. Saka obrolan sing enteng, tuwuh rasa nyaman sing ora disadari. Dheweke lan Wening kadang mlaku reruntungan. Mung sak perlu nikmati wektu tanpa kudu njlentrehake rasa. Ing sawijine wengi, menteri udan deres tumiba. Sutresno lungguh cedhak cendhela. Maca meneh tulisan-tulisan lawas ing buku catetane. Ukara-ukara sing biyen kebak rasa lara, saiki krasa beda. Kaya maca critane wong liya sing wis mungkur adoh. Dheweke banjur nulis, dina iki aku ora nangis meneh. Mungkin dudu amarga wis lali, nanging amarga wis ngerti. Ukara kuwi ora dawa, nanging cukup kanggo nggambarake owahan sing ora katon. Wulan-wulan lumaku tanpa rinasa. Sutresno dadi luwih kuat lan luwih ngerti awake dhewe. Dheweke ora ngukui meneh dina kawurine kanthi kenceng. Kenangan karo Ratriani isih ana, nanging wis dadi layang lawas sing disimpen rapi. Ora arep dibuka saben wektu. Sawijining sore, dheweke lungguh ing pinggir kali bareng Wening. Banyu mili alon, nggawa bayangan langit sing wiwit peteng. Kowe saiki beda, Tris, ujare Wening. Sutresno mesem. Mungkin aku wis kesel nyekel sing ora bisa dicekel meneh. Nalika wengine teka, Sutresno bali menyang kos-kosan lan buka buku catatan. Dheweke nulis ukara sing luwih tenang tinimbang biyen. Aku wis ora ngenteni meneh, nanging aku wis siap yen ana sing teka. Ukara kuwi prasaja, nanging dadi tandha
yen dhewe wis tekan titik sing beda. Titik antarane dina kawuri lan dina tembe sing durung cetha. Sawetara dina candhake, dheweke bali menyang taman kutha. Lungguh ing bangku sing mbiyen dadi seksi cerita lawas. Nanging saiki ora ana sing ditunggu. Ora ana sing dikarepake bali. Mung ana dheweke lan rasa sing luwih tentrem. Angin nyapu rai, nggawa adem sing beda. Sutresna mesem cilik, kaya wong sing wis ngerti yen ora kabeh kudu diduweni. Nalika dheweke temenga nyawang langit, ana jangkah alon nyedak saka mburi. Sutresna ora kaget, nanging uga ora siap. Ana jeda sing suwe, kaya wanci sing ketemu meneh sakwise pisah dawa. Sutresna narik napas. Ing tangane ana buku catetan sing isih kebuka. Lan ana kaca kosong sing durung ditulisi. Dheweke alon-alon ngangkat sirahe. Nanging durung nganti noleh. Angin sumilir nggawa swara sing meh ora keprungu. Sutresna meneng. Pikirane lagi muyer metokake pilihan. Bajutake nulis layang anyar apa buka meneh layang lawas sing durung rampung diwaca. Cutel.